Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi da'watihi fid dharain amin. Babu man jalasa fil masjid. Utahe iki kubab nerangno wong kang lungguh sapa man fil masjid ing dalam masjid yang tadiru hale ngenteni sapa man as-shalata ing salat wa fadlil masajidi lan rangno kautamaane pira-pira masjid wa bisanatin sahihin muttasilin ilal imam al-Bukhari qala hadatsana Abdullah ibnu Maslamah an Malik an Abi Zinad anil A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al malaikatu utawi para malaikat tusolli iku ndongakno sapa malaikah ala hadikum ing atase salah sawiji nira kabeh madam masalah kene langgeng sapa ahadukum fi musallahu ku tetep ing dalam musallai ahadukum nggon salat ahadukum malam yuhdis salakine durung hadas sapa ahadukum malaikat oleh ndongakno Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu du Gusti mugi ngapura panjenengan lahu marang ahad Allahumma arhamhu du Gusti mugi paring rahmat jenengan ing ahad la yazalu ahadukum ora kingsir ahadukum sapa salah sawiji nira kabeh iku fi sholatin tetep ing dalam salat madamati sholatu selakine langgeng apa as-sholatu salat tahbisu iku ngeker apa salat ing ahadukum la yamna'uhu ora nyekah ing ahadukum apa ayang qaliba yanto la yamna'uhu ora nyekah ing ahadukum an yang qaliba ing yen to balik sabahadukum ila ahli marang ahli ahadukum illa sholatu kejaba apa salat yani selakine wong tengok-tengok ning musala ngenteni salat ngenteni adzan ngenteni jamaah iku wis padha karo ganjarane nang jerone salat. Karena itu sahabat Abi Hurairah yang meriwayatkan hadis ini itu ijtihad beliau itu bahwa waktu yang mustajabah pada hari Jumat yang qalil gitu, Nabi memberi contoh begini gitu, di mana yang berdoa di dalam sholat di waktu itu mesti diijabahi oleh Allah. Nah itu Abu Hurairah berpendapat waktu itu menjelang maghrib. Karena dulu kira-kira di antara ijtihad Nabi Abu Hurairah karena Nabi Adam itu diciptakan pada hari sore hari di hari Jumat. Jadi kira-kira waktu yang mustajabah itu ya sore hari di hari Jumat. Ono sing bantah lho niki kan hadisnya kalau orang itu berdoa di dalam sholat mustajab di waktu yang mustajabah itu. Lah ini kalau sore hari kan kita nggak boleh sholat karena waktu karoha haram sholat sakwise sembahyang asar sampai terbenam. Maka Abu Hurairah mengatakan laula ya kan ono hadis wong iku tengok-tengok nang masjid ngenteni azan ngenteni sholat padha karo nang jerone sholat. Dadi ora kok ndonga iku nang jerone sholat yang sebenarnya, tapi dia tengok-tengok di masjid ngenteni sholat iku koyok nang jerone sholat. Jadi waktu mustajab itu di sore hari ndongane nang jero masjid. Mergo ana sing ijazahi nek waktu mustajab itu di antara dua khutbah. Di antara dua khutbah. Dan di dalamnya sholat. Jadi sesuai dengan hadis ndonga nang jero sholat ada satu dua orang di Masjid Al-Falah tak titeni. Angger waya khutbah tsaniyah, waya imam duduk istirahat. Antara dua khutbah itu moro-moro ngadeg sembahyang. Ada 3 atau berapa orang tadi TNI iki mesti angger wayahe jurus istirahat antara dua khutbah ini mesti ngadeg sembahyangnya. Kira-kira iki ana sing ijazahi kira-kira. Nek waktu mustajab itu di antara dua khutbah dan di dalam sholat doanya. Mesti ini pun gak usah ngadeg lah. Jenengan tengok-tengok khutbah tengok-tengok nang masjid ndonga wis padha karo nang jerone salat. Wong ngenteni sembahyang. Apalagi ada yang mengatakan khutbah itu sudah sembahyang. Dikatakan al khutbatani fiha maqam rak'ataini minadz zuhur.
Dua khutbah itu seperti 2 rakaat dari zuhur. Karena itu zuhurnya Jumatannya hanya 2 rakaat. Karena yang 2 rakaat itu diwakili dengan khutbah ini. Lale umpamane kabeh wong dijajahi ngoten terus kabeh nglakoni kabeh lak malah gredeg sak masjid ngadeg kabeh ya khutbah saniyah. Sembayang kabeh lak kacau ngoten iki. Wa bihi laqal hadatsana Muhammad bin Bashar qala hadatsana Yahya an Ubaidillah قال حدثني خبيب ابن عبد الرحمن عن حافظ بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال سمعتن te wong pitu yudhiluhum iku mayoni ing wong pitu sapa Allah fi yudhilihin dalam payone Allah yaumul ladzilla ing dalam dinane ora ana payon iku maujud illa dilu kejaba payone Allah al imamul adil siji imam kang adil wa syabun nan pemuda nasya'a kang cukul yakni kang berkembang sapa pemuda fi ibadati rabbih in dalam ibadah pangerane pemuda. Dan ini memang berat-berat kabeh nggih. Amal yang 7 orang ini memang amal yang tidak enteng nggih. Bayangkan pertama imam yang adil, yakni pejabat, penguasa yang adil, yang jujur, yang amanah, konsekuen. Kan angel golekane. Nggih. Apalagi sekarang pejabat dadi pejabat entek akeh. Lah ya perlu golek balen. Piye oleh balen sing selamat sing gak kena KPK. Masa ajeng tekor nih. Allah. Ini pertama, imam yang adil. Nomor 2 pemuda yang berkembang ibadah tekun. Akeh-akeh lek arek enom kan sik seneng-senengi nafsu. Si dagangan coro barang si laris-laris yang ganteng-ganteng nggih. Ale wong tuwek karek matei karuan pateng wis. La marjuna tul umri husnul khatimah. Wa rajulan nan wong lanang kalbu kang utawi atine rajul ma'alakon iku digantungaken fil masajid ing dalam pira-pira masjid. Yani wong sing eling masjid terus, eling sembahyang terus. Ini yang dikatakan oleh ulama tasawuf sebagai salat daim. Sebagai sholat daim. Jadi walaupun di luar sholat dia selalu ingat kepada Allah. Wong pancen sholat tujuan eling nang pangeran. Hakimi sholata li dzikri. Lah ini dia di luar sholat pun selalu ingat kepada Allah. Apalagi nang jerone sholat. Itu termasuk mangkobah derajat yang luar biasa itu. Kalau orang bisa melaksanakan sholat daim, eling sembahyang terus. Berarti eling masjid terus, eling pangeran terus. Bahkan tengah yak dipun terangaken wong sing gak iso salat daim, sing gak iso eling pangeran terus di luar salat, masih nang jerone salat gak iso eling pangeran. Ya kita ini lah buktinya. Kita ini kan takbir tok eling pangeran, mari ngono eling sembarang ya bener. Apa sering cerita dulu, ono wong kilangan emas 1 kilo. Lali nang dilendek kayak bingung sowan nang kiai jari kiai ini kok niki kedonyan wis mulia kono wudu sing khusyuk salat sing khusyuk kok lak ketemu temen akhirnya wudu khusyuk salat khusyuk wis begitu takbir teko setane ya apa iki wae bayar mes durung tuku mes sing utang mes gak mikir mes iki apa anu di elingno sembarang karo setan wis gak mikir iku aku madhep nang pangeran saiki akhirnya setan ngomong ya apa kon lali tah emasmu mbok tekek nang ngisore genteng nang ngisore pokok oh iya langsung cepetan ya mari semua di unggahin nang dhuwur pian alhamdulillah isih masih Inggile ana wong kono aku masih gak sholat eling pangeran. Jadi akhirnya naudzubillah akhirnya gak sholat. Yang penting eling pangeran. Wong jarine akimi sholata li dzikri. Dirikan sholat untuk zikir kepada aku. Laku eling terus kok. Wah, kadzab dajjal. Lha kon eling pangeran yo sembayang. Oh sembayang aku perintah pangeran. Lha kon gak eling pangeran, gak berarti gak eling pangeran, moko gak eling perintah pangeran. Ora kok
perintah pangeran akimis sholata li dzikri kongkon sembahyang cekne iling. Aku sih iling gak urus sembahyang penting iling. Goroh mbae goroh. Mbae goroh. Siji lek iling pangeran mesti salat, mergo salat iku perintahe pangeran. Dalek gak gelem nglakoni perintahe pangeran berarti gak eling pangeran. Nomor loro sing disebut no sholat daim itu sholat terus walaupun di luar sembahyang eling pangeran terus. Dalek wong eling pangeran terus, masya Allah itu takwa yang paling tinggi. Takwanya para aulia begitu, mereka lupa kepada Allah sekejap merasa berdosa mereka. Itulah sholat daim. Dalek wong gak sholat daim masih nang jero salat kae ro iling pangeran. Akeh nglamuni karo ilingi. Jadi karena itu kalau ada orang yang qalbu mu'allaqun fil masajid, arti iling sembayang terus, ani iling pangeran terus. Itulah orang yang termasuk yang dipayoni oleh Allah yaumala dzilla illa dzilluh. Wa rajulani lan wong lanang loro tahabba kang saling cinta mencintai sapa rajulan fillahi karena Allah. Ijtama'a kumpul sapa rajulani alaihi ing atase Allah wa tafarraqa lan perinco-perinco sapa rajulani alaihi krana Allah. Kumpul krana Allah, ngaji bareng krana Allah, mari ngono punya tugas masing-masing krana Allah. Bukan karena kepentingan. Lepas karepe padha rukun. Mergo ana sing dikarepno bareng karepno sing dikarepno keturutan rebutan. Itu jenenge tahabat tidak karena Allah. Wa rajulun lan wong lanang talabatu kang ngejak ing rajul sapa imraatun wong wadon dzatu mansibin kang anduweni pangkat wa jamalin lan ayu. Faqala maka ngucap sapa rajul inni akhafullah, satune isun iku wedi sapa isun ing Gusti Allah. Ini mengapa kok rajulun bukan kok imraatun? Imraatun da'aha atau talabaha rajulun dzu mansibin wa dzu malin wa dzu jamalin. Enggak begitu. Perempuan yang diajak seorang laki-laki yang ganteng, gagah, kaya, tapi perempuan itu mengatakan ini akhafullah. Enggak begitu, tapi rajulun. Wong lanang sing dijak wong wedok ayu bermartabat, bukan perempuan pelacur berarti ya. Diajak main, dia mengatakan ini akhafullah. Kayak Nabi Yusuf ini. Mengapa iki abot juga ini? Mengapa abot? Wong lanang gak punya risiko loh. Wong lanang gak meteng wong lanang itu. Diajak wong wedok sing ayu bukan pelacur dan bermartabat. Kok si iso ngomong ini akhafullah? Oh, luar biasa lek gak wong yang betul-betul dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini malah ini gak titik ana wong wedok istri pejabat atau istri orang terhormat ngejak supiri, ya kesenengan supiri. Oh mesti ayu juragane. Sing lanang sibuk ngopeni urusan dewi-dewi, akhirnya sing wedok melampiaskan nafsunya lewat supirnya. Naudzubillah min dzalik. Dan itu ada dan gak sedikit terjadi. Naudzubillah min dzalik. Nah kok wong lanang sing digodha abot ngoten niku kok saged bertahan diri dan mengatakan ini akhafullah, swarga dijamin, dipayoni pangeran ya maladzilla illa dzilluh. Wa rajulun tasaddaqa lan wong lanang kasadaqah sapa rajul akhfa nyamarno sapa rajul ing sedekah hatta la ta'lama sehingga ora weruh apa simaluhu tangan kiwane rajul ma ing perkara tunfiku kang nafaqahaken ing ma apa yaminu tangan tengene rajul saking samari oleh sedekah saking sirine oleh sedekah sampai tangan kiwane gak roh apa sing diamalno tangan kanan. Wa rajulun lan wong lanang zakarallah kang iling sapa rajul ing Gusti Allah khalian hale sepi nyepi gak ana wong ruh nyepi. Kalau di Hadramut ada tengene Masjid Al-Idrus sadenge pengiman kan gerong kaya guwa ngoten. Di situ Al-Idrus napa berzikir sampai menangis kepada Allah. Fafadat mongko brebes apa ainahu mripat lurune rajul. Juga ini perkara enggak gampang. Nangis karena pangeran wedi pangeran eling dosa itu sulit itu. Paling nangis karena ada yang kecewa, ada apa nangis.
Lek wong sing wis rumah tangga utangnya akeh waya bayar gak iso, baru nangis. Dan ini sepi-sepian nggak ada orang tahu. Mereka ono sing model sepi-sepian lampu ini dipateni tapi nganggo speaker, nangis bareng-bareng. Apa ini? Kan ada gitu kan kelompok tertentu ini. Ngakune toreko apa begitu itu. Itu fi khalwatin, nggak ada orang tahu. Kalau peteng-petengan bahkan kadang-kadang lanang wedok sak musala terus mantun ngoten lampu dipateni tapi nganggo speaker nangis-nangis. Nah itu yang dimaksud. Wabila qala hadatsana Qutaibah qala hadatsana Ismail bin Ja'far an Humaidin qala su'ila Anas den takoni sapa Anas halit takhadha ana to ngalap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataman ing ali-ali faqala maka dawuh sapa Anas bin Malik na'am iya akhara ngahirna sapa kanjeng Nabi lelatan ing dalam sucine wengi salat al-isya ing salat isya ila syatril laili tumeka tengah wengi tuma akbalan nuli madhep sapa Rasulullah alaina ing atase ing kita biwaji kelawan wajah Rasulullah ba'da ma sholat sa'usya oleh salat sapa Rasulullah faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sallan nas wis salat sapa para menungso warakodulan padha turu sapa nas walam tazalulan ora kingsir-kingsir sapa sira kabeh iku fi sholatin ing dalam salat mundun tadurtumuha awit ngenteni sapa sira kabeh ha ing salat ngenteni aku metu teko dalem iki kala dawuh sapa Anas fakaanni mongko setune ingsun niku anduru ningali sapa ingsun ila wabi khatamihi marang jumlarete ali-aline Kanjeng Nabi itu lepas ali-ali yang dari perak. Ali-ali dari perak. Berarti Kanjeng Nabi ini kalau pahami nggak hanya satu, ada ali-ali yang dari perak, ada akiknya, ada ali-ali yang dibuat stempel. Di stempel zaman biyen niku cilik ngoten ya. Cilik. Di stempel nanti kayak kena tempel. Di mata ali-ali tulisannya Muhammad Rasulullah. Cuma lafal Muhammad di bawah, Rasul di tengah, Allah di atas. Jadi macam teko ngisor Muhammad Rasulullah. Bukan Allah Rasulullah Muhammad ini. Ini tawadu Tawadu Kanjeng Nabi nulisnya diurutno Muhammad Rasulullah teko ngisor. Dan kalau qadil hajat di dalam WC dilepas itu ali-ali itu. Hormat kepada asma Allah Kanjeng Nabi. Allah. Ngono kok ana dosen lafal Allah dihapus karo sepatu. Ini kan tulisan aja bukan Allah sebenarnya. Kurang ajar. Kanjeng Nabi bukan hanya dihapus dengan sepatu, tapi melebu nang WC ndak gelem kalau pakai ali-ali. Apalagi itu nulis tok ae lho di secara hormat lafal Muhammad ning ngisor lafal Allah ning dhuwur. Dadi kudu teko ngisor macane Muhammad Rasulullah. Ada yang cerita bahwa tulisan ali-ali itu mukjizat juga. Mengapa? Karena diwaca ngeten bener Muhammad Rasulullah dari kanan ke kiri. Barang dia tokno nang kertas nang stempel juga bener Muhammad Rasulullah. Nah, memang ini betul. Berarti kan mukjizat lagi. Loh mereka kan stempel kan diwalik kan kencong ya diwalik kanya teko kena tengan kencong dan asunya teko tengan kula di stempel teko kiwa macane bener. Lah lek ning gone stempel iku macane bener ditokno kan malik walik nang stempel. Tapi kalau stempel Kanjeng Nabi itu enggak diwaca ngeten ya bener, ditokno ya bener. Berarti ali-aline tok wis mukjizat itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Babu fadri man ghoda. Utai iki bab nerangno utamane wong kang isu-isuan sapa man ilal masjid marang masjid. Aman lan wong roh kang suri-suri sapa man. Yani wa bila qala hadatsana Ali bin Abdullah qala hadatsana Yazid ibn Harun qala khabarana Muhammad ibn Mutarrif an Zaid bin Aslam an Atha ibn Yasar an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala
man khoda tu sapa wong iku khoda isu-isuan sapa man ilal masjid marang masjid warohalan berangkat suri-suri nang masjid bola-balik isu suri nang masjid terus adallah mongko nyawisna sapa Allah lahu krana man nuzulahu ing panggonane man minal jannati sangka swarga kullama khoda dalam saban-saban berangkat isu-isuan sapa man aurahata berangkat suri-suri sapa man. Babun idza qamati shalah wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbana atarafna bi annana tarafna wa annana asrafna la asraf fatub alaina taubah taksil li kulli haubah wastur lana aurati wa aminir rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwan wa sairil khilani wa kulli mahabbah aw jiratin asuhbah wal muslimina ajma' ya rabbi fadlan wa judan manna la biktisabin minna bil mustafa rasul hadza bi kulli suli sallallahu wa sallam rabbi alaihi antal hamdi wa alihi wa sahbihi idan datasisuhum bi walhamdulillahi fil badi walhamdulillahi fil badi wa tanai.